tumandang liang tarung jangkitan ngadang galon ilu-ilu panas pati kanggo selaning bumi gegirohan gegiran gegirohan gegiran Bujleng iblis anak bodoh cek-cekan sapa nututi playuku iki ana wujudan cat katon cat ora ayo ngaku kuwi sapa bangsane apa lan sapa sing dadi jenengmu dene kuwi wani Mimbo bukulun Bathara Narada ayo ngaku yen to kepengin isih seneng nyawang soroting srengenge ya yen luwih takon karo aku buta nyeluman saka Dandang Mangure aranku Ditya Kala Jaramaya kowe sapa yen luwih takon karo aku sentananing Ratu Ndrawati Satra Lisanpura jenengku Raden Setyaki Yuyudana Bima Kunting Wresniwira wong Jawa jenenge akeh men jenenge sepirang-pirang yen to lagi dinas jenenge Setyaki yen to lagi perang jenenge Bima Kunting yen to lagi manjak jenenge Yuyudana kowe buta nyeluman saka kayawangan Dandang Mangure wigati napa kowe Mimbo Narada aku bakal nyidra patine Ratu Ndrawati ayo Yaki minggiron di Ratu Ndrawati tak kokope getihe aja ngoyo wara kandu para lamun tos Setyaki sih jejeg ateki ora gelem minggir saka kinaja takon dus tak pindan sirawa kiket siang pengapit ganti apa
Setyakala Jaramaya dupi gadaning Raden Setyaki padha sanalika pecah sirahe moncrot polone lutak ludira pecah kapisanan Setyakala Jaramaya eling-eling dudu bangsane manungsa bangsane prayangan kena lara luput ing mati kasilining samirana gregah kaya tangi turu aja mlayu kowe Setyaki tak kaping kalih Setyakala Jaramaya kena dayaning swasana gregah kaya tangi turu Setyaki aja mlayu Yagi wonten dawuh Koko Prabu buta kae mau sapa menika Jaramaya buta saking kayawan Sendayana kowe menang apa kalah mungsuh Jaramaya ih pangestunipun Koko Prabu menang ih kawon adek kalah ki piye Koko Prabu sareng kula tamani godho kula wesi kuning babah nepani bantul wejah Jaramaya nanging Koko Prabu mboten pantul dan gumregah wungu saking nindra bebasanipun magut ing palagan malih oh pancen sing bodho ki kowe ketoke kowe iki pinter ning jebule bodho nggih ning ora kepanggih ya ning ora tau ketemu ing bab kang bener kaya-kaya budal omah kaya-kaya kowe teko nggon apalamu ilang kabeh nyuwun pangapunten Koko Prabu sak wanti tak oling arep budal nyambut gawe iki yen to pamitan wong omah iki medhelo wae aja suwe-suwe inggih nyuwun pangapunten
Kowe iki bodho Jaramaya kae dudu bangsa kasar ning bangsa alus. Yen to alus mbok doli kasar ora mathuk, ora gathuk. Nggih. Prayoganipun Alus kuwi mungsuhe ya alus. caranipun ngene. Nalika panjenengan ingsun mapan ana ing Widara Kandhang. Dening Swargi Bapa Demang Antyagopa pun kakang diparingi aji panulake gendruwo. Aji panulake gendruwo. Ya, aji panulake gendruwo. Iki dudu agama, iki mung kapercayan yen to iki kowe percaya ya mandi, ning yen to kowe ora percaya ora mandi. Inggih, nyuwun Koko Prabu mbok menawi kenging damel ganep-ganep jangkep-jangkep ya. Mula kaget yaki apalno tak paringi aji panulake gendruwo. Inggih, Koko Prabu. Monggo parengopati paduka paring dawuh. Adek-adekku Ibu Pertiwi. Adek-adek kula Ibu Pertiwi. Hus. Basa mantra ora sah mbok basake. Pantah wae. Mekaten Ngoko. nggih. Adek-adekku Ibu Pertiwi. Adek-adekku Ibu Pertiwi. Payungku Bapa Akasa. Payungku Bapa Akasa. Sedulurku Kiblat papat. Sedulurku Kiblat papat. Paningaku Jatiwasesa. Paningaku Jatiwasesa. Dudu wasisaning manungsa. Dudu wasisaning manungsa. Nanging wasisaning Kang Maha Kuwasa. Nanging wasisaning Kang Maha Kuwasa. Rahayu, rahayu, rahayu gedruk lemah ping 3. Rahayu, rahayu gedruk lemah ping 3. Hus. Sing gedruk lemah ping 3 ki rasah mbok ucapne mbok lakoni. Oh. Wis margake. Apalno, apal apa durung? Ih, nuwun sewu. Adekku Bu Pertiwi. Payungku Bapa Akasa. Sedulurku Kiblat papat. Paningalku Jatiwasesa. Dudu wasisaning manungsa nanging wasisaning Kang Maha Kuwasa. Rahayu, rahayu, rahayu. Apal Setyaki? Aku cakulon stopan lho. Mara gage taman aji panulake gendro marang Jaramaya kae. Ayo Setyaki ketokno yu tamu tanding ana Ditya Kala Jaramaya. Adekku Ibu Pertiwi, payungku Bapa Akasa, sedulurku Kiblat papat, paningalku Jatiwasesa. Dudu wasisane manungsa nanging wasisane Kang Maha Kuwasa. Rahayu, rahayu, rahayu. Waduh mati aku. Ayo, yo. Panas, panas. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Mati aku. Kaya dilolosi otot bayuku tan mubah tan musik ora iso nglawat ki gek kepiye yo mati aku. Adekku Ibu Pertiwi, payungku wis panas. Payungku Bapa Akasa, sedulurku Kiblat papat wis pisan aku wis tele-tele. Aja mbok pindho Tyaki pisan wae.
Paningalku jati wasisa dudu wasisaning manungsa nang wasisane kang maha kuwasa. Rahayu, toyo mati aku tiaki. Ayo, aduh tiaki mati aku mati tiaki. Wis aja mbok ucapke meneh. Kowe ora nyangka ora ngira. Jebul isih enek bocah sing gelem ngapalne Haji Penulake Gendruwo. Zamane kaya ngene kok enek bocah sing duwe ilmu singitan ilmu kuno. Bareng kowe muni kaya ngono aku ora iso lawat Dyaki wis apuranen aku Dyaki. Pak Apura lamun kowe gelem mingkat saka negara Ndoroti. Ya aku nyuwun pamit njaluk ngapura tak mingkat saka kene Dyaki. Piye Dyaki? Ateku Ibu Pertiwi, payungku Bupangkasa. Hus. Aku mbok japane penolak gendro mbangkit aku demit apa piye? Lek ndonga ki ya merem nek ora dipet kaya kowe kuwi melek. Isih sore wis merem. Mriko wau Koko Prabu. Ayo jelas no. Kula kinten kok tasih Gendruwo. Anggepmu apa? Baladewa padakne Gendruwo jemune Gendruwo lek metu piye kowe? Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Piye mandi apa ora? Pangestunipun Koko Prabu Tokcer. Gendrunipun lemes. Gendrune lemu apa kuru? Lemu Koko Prabu. Kitene Gendruwo yang lemu mesti gampang lemes. Nek Gendruwo cilik ngono mesti ora pati-pati lemes. Nek lemu lemes. Mbok tamani ping pira? Kaping kalih. Kaping loro wis lemes. Sampun. Wah. Ayo pengapesane Gendruwo. Mana apa wedok Gendruwone? Nggih. Ketingalipun jaler. Gondrong rambute. Nggih. Gendruwo iki ora kono ora kene mesti gondrong. Nggih. Pancen kuwi adikku sing tak tresnani. Apa-apa iso, apa-apa ngerti karepe Baladewa. Inggih, Koko Prabu. Syukur. Ya kaya ngono kuwi dadi cah nom. Sing tanggap. Ya. Sing sregep. Aja kok dadi bocah nom mungsuh gasakuh ning ora ning kasunyatane. Inggih Koko Prabu sik neh. Besok-besok neh yen to kowe gawe acara kudu tari pun Kakang. Aja sakmu dhewe. Inggih. Ngerti kowe? Ngertos. Ketekan Gendruwo, sujune Gendruwone rambute gondrong utawa upama Gendruwone butak ora. Upama Gendruwone butak piye kowe? Iya, upami mriko sing macing Gendruwo butak tertamtu kula potong bayaranipun. Ah jelas kuwi. Ora mengko-mengko, ayo ngadhep Kyai Prabu Sri Bathara Kresna. Piye babaring lakon?
laku dharma mati sukamring dosa bangsa tunggal cipta tunggal satya bangsa negara kunduk sing ayu dhewe kaya widodari darat. Nduk, anakku Cahayu Limbuk. Mami apa? Ora ana cap kang patut dilarake mung jaba rasa suka syukur kunjuk ngersani kang nyipta jagat. Ya,
Krana bengi iki aku lan kowe ketemu padha warase. Iya. Ora kurang sawiji apa Bagas waras kesehatan. Mami. Kabeh mau awit saka keparenge sing gawe urip. Iya. Nduk, dina semengko bunga-bunga ngati tanpa pindan. Iya. Aku lan kowe tinimbalan dening pepundhenku Raka Mas Sumaji dalasan ibu lan kulawarga. Bengi iki Heeh. Mapan ana ing telaga kene. wikatine Raka Mas Sumaji. Wayangan bengi iki apa, Mak? Panjenengane ngono acarane mung tasakuran, Nduk. Ngono. Karo akikoan. Iya. Sore mau wis kawiwitan. Akikoan wis kasembadan. Terus menteng kelir gelar gamelan kaya bengi iki. Ing pengangkah nggone ngucapake rasa syukur ya Krana pirang-pirang kanugrahaning pangeran kang wis pinaringake panjenengane Mas Sumaji sak garwa putra. ngono. Tandha cehna menungsa ki lamun ta gelem syukur mongko syukure kanthi ikhlas Gusti tetep bakal paring ijol utawa liru kang akeh nganti ora kena kaitung selana wilanganing driji. Ngono. Kosok baline kok wong sing ora gelem syukur tenan, Nduk, bakal nampa siksa kang pedhes. Iya. Syukur kuwi Nyukuri ya apa sing ketok apa mawake warah disyukuri. Ngono. Duwe swara becik ya disyukuri. ngono. Duwe kapinteran apa wae disyukuri. Ya. Sing sregep syukur mesti bakal paring, bakal dijoli kanugrahane saya akeh dening Gusti Allah. Ngono, Mami. Pareng sowan, Nduk, bengi iki jangkep saka Sanggar Manunggal Mangesti kagunan luhur. ya kelon setopan ludaya. Pareng sowan pesindene ana 5. Ya. Pesindene sik nom-nom. Nggo sinden tuweki haram hukume saiki. Nggawa sinden tuweki haram. Sebabe Mesti geger kok. Kowe nggawa sindene lek tuwek malah geger. lek nom. Wah, enom ki ora geger. Upama gegeri teratur. Dikontrol penak ngono lho. Nek sinden tuweke dikontrol angel. Di dulu alasane mek kerokan lek kontrol piye? Masalah upama sinden tuweke kerokan ya pantes. Nek terus sinden nom kerokan terus sing ngeroki iki nom kan ya ora pantes. Ngono. Oh, sindene kudu sing nom-nom ae. Ora entuk sing tuwa ora oleh. Ya. Golek sing nomi ben elingan aja gampang lalen. Arep ngono. Ya. Sing tuwek-tuweke gampang lali. Ning sing nom lali akeh. Nyambut gaene ning kene angen-angene teko ndi-ndi. Sing siji mikir calangane ning Lumajang sida apa ora. Wes, sida apa ora ngono kuwi. Sitoke sing lungguh ning kene ning mikire sing lanang. Sitoke iki mikir kancane nyambut gawe neh ngono ya neh.
Ya. Pesindene ana 5. Kulon dhewe. Ya. Kulon dhewe iki pesindene Nabi Sulaiman. Jenenge Mbak Dwi Anjani. Anjani kethek. Manjan yo duwe kethek. Kewan cuwilik ngwengkel jenenge apa? Salah. Kethek. Ngengkel lho. Ngengkel. Ngengkel mesti. Ngengkel lho. Mbak Dwi Anjani. Saka sampean. Ya muga-muga awake sing lemu, awake sing sehat. Sehat nganti teko jiwane, sehat nganti teko batine. Enek pitung dipitung, enek perkara diperkara. Aja gampang emosi. Sampai yen to awake lemu terus emosi lek stroke elek. Aku kangen ayah. Lo sing hati-hati. Ya. Anjen nyambut gawe dadi pesinden nyambut gawe kok bengi resikone gede. Mula pengati-hati kudu nomor 1. Ya. Sing menep atine, sing menep rasane. Aja kengguh marang kahanan gebyaring swasana. Saiki sing pentinge jibaku nyambut gawe iso ngopeni anak bojo. Gedya lek gampang. Gedya lek gampang. Lara weteng. Mbak Dwi Anjani. Wetane pesinden saka panggung kerja, Nduk. Ya. Dokter Andawi Narsih. Ya. Sing kakung ya insinyur. Ya, Insinyur Joko Mulato. Sing lanang insinyur. Ya, sakmene kae sindenku sing paling dhuwur dhewe pendidikane ya mek kuwi. Kuwi ora mek pendidikane sing dhuwur. Apa-apane ya dhuwur, regane ya dhuwur ning ngantukan lho. Ya. Terus wetane iki wetane gendruwo saka samben. Saikimu. Astagfirullahaladzim. Aku lek nggarapi kok mesti nangis. Ora tak garapi ki yo piye? Engko lek digarapi mesti mlebu rumah sakit opnam. Ya. Mbak Deni Wijaya. Ya. Sinden saka Panggung Reja. Panggung Reja. Dheweke widodo wis mulih ning negarane. Duwe so. Wetane iki pesinden sing dadi klangenane wong unut. Wong unut mesti seneng lek nyawang sinden kaya Mas iki. Sinden sing apa-apa ya iso, ya sopan, ya alus, tata kramane genep, jangkep. Ning sayange ora iso muni R. Mergo ilate rada bundel. Bundel apa ora, Mas? Ilatmu bundel ora? Bundel apa ora? Melet dajal lek ora.
Kapan kan muelet tenanan ya? Piye? Lek kula melet jenengan tambahin apa mboten bayarane? Njaluk piro wis ngaranono. Yo. Yo. Gah aku ngarani. Saiklase. Ya, saiklase. Sing lah iki sinden luaris ning kalunge panggah putih ya iki. Sinden yo laris ora jamak ora kono ora kene kabeh nganggo. Lah kok panggah kalus. Timbang kalungan karet kalung-kalung putih. Ngono ya. Nggih, mboten napa-napa penting anake seger waras. Nah. Aku wis sama lek kuwatir kayane akeh kok ora tau cementang ku sane nggih. Urung. Urung. Pikir lek terus nggih torok barang ngono. Ya ngaturke apa? Mijil bukaane. Saka Mbak Dewi, Mbak Dwi. Kapilan Dewi ya. Ya, Mbak Dwi. Dwi Anjani. Ya. Dewi yang Kabeh yagane muni, tulung pengarepe yoga sapa sing ra muni dicatet. Sabdose kabeh ke yogane melu nyenggaki klebu sing ngenong sapa Kiai Hartokira kados Gusti yo baleni yagane guling sing sindene eling ya sing pindho guling ya baleni guling yo
yoga sing ukurane blangkon 52 Jarno maju muni guling-guling oleh ora sido tak tukone blangkon Ciro lu terus itekno wong magang ya kudu diplekothok yoga pecatan ora magang ora diplekothok ya sing sayo Ciro lu sing sayo sing sa oh wedok yuke sing lanang yuk ngono bareng ya Ciro lu Sing sa oh yuk nah yuke kurang bareng ya baleni sing kompak ya padha matang puluhe sing kompak ya baleni yo yuk angger sing banter dhewe di pengarepe yoga ya iki mau tembange mijil kuwi tegese mijil kuwi maknane metu ngono ya mak tembang macapat iki riptaning para wali-wali biyen iya tembang sing diripta dhisik dhewe iki tembange mijil pasemone piye pasemon perlambange kaya dene jabang bayi kang metu saka guwa garbaning ibu sawise tapa 9 sasi 10 dina sawise brel ana ing jagat ruh padanging hawa pasemonane tembange mijil sawise mijil diripta meneh tembang jenenge Mas Kumambang bayi kang
mentas lairi dilelo-lelo disayang-sayang candrane kaya mas ngono ya Mak. Mula diripta tembang Mas Kumambang. Bar Mas Kumambang terus ngripta apa? Sak banjure tembang sing diripta ya kuwi sinom. Lirik Sinom kuwi wateking bocah nom. bocah Bocah ki yen to mangane kaya kebo nyambut gaene ra kecacah kuwi bocah. ngono ya Mak. Sawise bocah terus diripta tembang apa? Saya mundak umur banjur diripta ya kuwi tembange Asmarandana. Asmarandana tegese Asmarandana. Asmara wis ngarani don weweh. Tegese weweh katresnan sing lanang seneng karo sing wadon seneng karo sing lanang. Ngono. Bareng padha gathuke rasane ya antarane lanang lan wadon banjur tembange kinanti Diajak Asmarandana terus kinanti diajak ngajak marang legining bebrayang diripta gendinge tembange dandang kuwi ngajak gula legi ngajak legine bebrayang legine rumah tangga ngono ya Mak. bar dandang gula terus diripta meneh ya kuwi tembange Durma kuwi rasane tembang grangsang ya ta rasane tembang grangsang kuwi wujudake pamecut semangat tumrap pinanganten supaya sengkut gumregut ngelingana wis duwe kewajiban wong piyen to wis duwe omah mesti duwe kewajiban ngopeni anak ngopeni bojo ya ta kudu sengkut gumregut sregep nggone makarya Tembange Durma rampung wong ki angger mundhak saya umur nang dineh parane saya tuwa tembange pangkur maknane pangkur ki mungkur ngono mungkur ya mungkur apa? Mungkur saking kesenengan mungkur saking keremenan ya kesenengan kudu mulai disuda yen to wong wis tatarane mundhak pangkur tembange ngono. Mangke 40 munggah wis kudu pangkur. Hati-hati. Aja kok wis 40 munggah, 45 panggah Asmarandana ae. Ngono. Nek sik 28,5 barang kaya duwi ra masalah Asmarandana. Kaya sing gambang kuwi kudu pangkur. Aja nganti nyandak Asmarandana pangkur. Mergo lena pangendamu mesti ya tembange kudu pangkur. Wong ki angger saya tuwa saya mundhak umur mesti sungkro awake. Ngono. Wong ki saka ana bali ora ana, bakale mesti mati. Bareng mati tembange megat truh tegese megat roh. Ya Sukma pisah lawan jiwa. ngono mak. Bareng pucung dari dhewe bareng megatru pucung. Tegese pucung Ya wis mati dadi bathang. Dibuntel mori talene jejer telu. Tembange pucung. ngono ya mak. Saka tembung pocong. Ngono. Bar kuwi Gawa ning kuburan. cemplungane Luangan njoglangan. Bareng cemplunge njoglangan tutupi blabak. Lo tembange balabak. ngawur nganggo balabak barang. Nah ya. Sing kaya ngapa nduk para luhur nggone ngripta tembang kuwi ora mung sakarepe dhewe ning ana filsafate. Ngono Lek gelem ngonceki ngono ya. Dina iki akeh layang tibono pangkon diwaca mboko siji. ya.
Kula nuwun kagem Pak Dalang ing pagliran kula nyuwun gending Slendang Sutra Kuning trima nyawang kembang rawi bajing locat. Dene menika kula kirimaken dumateng kanca-kanca saking Ploswarang. Sawerane sampun kula paringne kanca-kanca sinden. Lancang men. Yo, ora percaya ki maca ki lho. Saking kula Pak, pancen santo. Pak Santo Cangkring Ploswarang matur nuwun. Sinden saiki mu pancen ning panganan nomor 1 kok. Sinden cara lawas dahar sak dahare nganggo perhitungan. Ning panggung iki ora mek mungan-mangan. Ya. Ya, diaturke. Apa? Sepote dhisik sing penting, yo. Sinden urutane ngadeg. Yo. Awake saya ceking. Lemake wis berturun. Nggih. Asmane Mbak Deni sapa to? Wijaya. Oh, Deni Wijaya. Oh, waket aku. Cek rodok kereng saya malian. Nggih no. Parek kok. Sakniki teng Panggurjo nggih. Nggih. Pulang kampung. Nggih. Mudik. Arep tahun baru kok. Tahun baru ngeten mudik terus kalih sinten niki sakniki? Apa? Lek mudik kalih sinten niki? Niki diterene Mbah Santo. Ngene iki lho, anu gatekno yo. Kuwi kan duwe kesempatan akeh. Iki piye maksude? Ora sik iki pre saka pakmu aku arep ngomong karo yo. Lha nggih. Yo, iki ada kesempatan yang luar biasa untuk kamu. Lho, kesempatan sing apik iki kudu digunakake yo. Nyapa nyawang aku. Kapok. Niki dikengken apa busange Kembang rawe ya kenek. Apa Slendang Sutra Kuning? Apa? Pahpeh. Sinden lulusan kulonan iki ra balekne gending. Ora oleh. Kulon kali ya. Nah iya. Nanti saiki mulai dok sangkuk ngono Mas aku. Alah, pun napa niki? Kembang rawe apa trimo nyawang? Ya. Anu awan, Slendang Sutra Kuning wae. Ya wis, engko trimo nyawange liyane. Nggih. Lho, ingon-ingonmu ra mbok jak munggah? Hah? Oh nggih, ya Allah. Meli. Rene yo Meli. Kowe mau lo kondi? Sik, aku arep ngurus dalange. Ora penak lungguh ning kono wong gantenge kaya ngene dengan ingon-ingon panggapku munyuk aku. Lah,
Kowe rumangsa dadi munyuk apa ora? Jane ya, heeh. Lah ngono ta oleh nesu. Ana ya ngurus dalange dhisik. Heeh wis urusan. Nuwun sewu ya Cange. Piye karep. Kula nu rada ngruntik sing keri mung ndak penake mung nyeluke. Apa? Nyeluke monggo Kang Mas Bejo lumrah ping sasana pagelaran kuwi pantes. Lah kok Deni ingon-ingonmu kon munggah. Lah Ngene lho, ngene. Kon gruwek raimu kuwi lho paling. Ngene. Pripun? Wong ki gambar iki kan dadi wakil. Lah, nggih, terus? jelas. Gambare kaya ngono terus monggo Den Bagus kan ya ora pantes. Malah ora dipanteske. Ngeten lho, jenenge Den Bagus ora kemudu wong ganteng ora. Kaya kula ini kan ya paling ora udenge anyar, wonge ya rada putih. Sik to. Jejerane Iki mau ya piye? Udeng 15.000 kok dipamerne lho. Yo Cange, Kowe ora 15.000. Lah pripun? aja buka wirang udeng ki mung ora kok 15.000 ora ngawut teh bon. Malah bon. Yo Cange. Jenengan iki kok mboten sinten jen ayu tenan percaya kula. Aku. Tenan. Kok caplok sing cair lekek. Sing ngowe iki tak sawang ajake kaya tuwipis kaya tempe goreng. Ya, diibaratne panganan apa, Mas? Tempe goreng. Tempe goreng. Ngene iki cara dipangan esuk awan sore kemremes ngono Pak goreng goreng garing. Imas iki apa? Sing imas iki tak sawang gedang goreng lemu rada legi. Wah, lha iki sing rene ben ketok. Sing ndi? Iki. Sing cilik iki lho. Lek ngene iki umpama diibaratno umpamane lho ya. Umpamane ngene iki telo girong ya pantes ketoke kan medhu ngono saja. Telo goreng. Ah iya. Tapi telo goreng, telo kuwi delok-delok lho, Mas. Sing piye? Telo rambak kok. Hah? Telo rambak. Ya delok-delok, biasane mbuki barang. Kuwi ora. Kuwi ora. Sing iki dhisik. Wah, aku. Iki urung dicandra ngene iki ajake kaya tahu empuk. Waduh. Aku ya duwe tahu lho, Mas. Ning tahu. Nun, Bedane tahu karo bokong apa? bedane tahu. Karo bokong. Bedane tahu ya genah beda wong tahu karo bokong kok beda. Lah iya, roh ora bedane. Lah nggih Apa? lek tahu kali yang bokong genah beda. Tahu Nggih. digoreng, Tahu. Digoreng. diwalik. Nggih. Walik cemplungne garang sik, kutuk walik. Heeh, bokong. Bokong digoreng. Wah, iki dalange ya rada. Dalange rada kentuk. Lah iki saya tak urusi bokonge dikapakne Ayo, iki. Tahu Nggih, tahu. digoreng, Digoreng. Ah. diwalik. Diwalik. Tetep Tahu. Tahu. bokong diwalik. Assalamualaikum. Kok enak tahune? Kowe iki njajal murporene terus tak lumahne ngono lho ni penak. Kok dadak kon ngurepi nyapa? Terus Lah, dilumahne. dalam. Ayo rada goblok ngono lho. Ah niki Tahu digoreng, digoreng, diwalik, diwalik, panggah panggah tahu. bokong, Bokong. Bokong. diwalik. Lek diwalik. Kowe aja ngono modelmu kesempatan nyenggol bokong kowe. Kok awakmu lek Sampluken we. lek ku ngene-ngene Mangsamu dadi wong